Memang. Kawan, tolong dino nek iku kene terus. Marburu tak gene ana. Ya. Ana tangku kowe. Yo. Eh, regane meh imbang. Padha nek ndumarep 460. Eh iya. Wis mentol 430, 42. Marburu. Rokok apa, Mas? Ora apa. Ora rokok kowe. Mending kan dhewe. Iki cara kono mangan model piye kok muluk sajen iki. Kayak nang sawah ae. Sajen ndak pangan ngono. Iki engko ndak ketemu bojomu dua iku. Oh, Tiara. Dua. Tiara Amora ae. Eh? Kalu ae. Dengan lu kira mbok iki. Eh, lha sing anu dhewe iki sapa? Nisa piye nak si Nisa? Ora babo kedoanmu. Kedoanmu ya. Dewi ini main terakhir tanggal 14 untuk cepika-cepiki apa orang ya? Ini lah. Jol. Mas Jadi, Mas Jadi. Sunat. Iya. Ya Jol Mas. Aduh, semangat. Iki mang nang omah wis mangan ta urung kok. Tekan lokasi kok terus nyaplok. Anjur mangkat motor Supra meleh. Wah, Supra plecet e. Supra plecet bane anyar anti anti aqua planning kok. Terkenal plecet ayo. Motorku saya gitu. Eh, wingi nane tak komen, wah Supra plecet ban anyar cah yo. Tapi grid aja deh. Malah aku nek numpak motor itu, Mbak.